Itulah haula wala quwata illa billah. Utawi iki kubab nerangno faedahe kira-kira faedahe la haula wala quwata illa billah. Min a'zami abwabil faraji, itu setengah saking gede-gedene pintu kesenangan atau pintu kebungahan. La haula wala quwata illa billah, utawi la haula wala quwata illa billah. Wa ya la haula wala quwata illa billah, utawi khauqalah singkatane. Iku kanzun, iku siji gudang. Gudang min kunuzil arsy kang sebagian saking pira-pira gudange aras, min kunuzil jannati setengah saking pira-pira gudange swarga. Fa Nabi Musa radhiyallahu anhu anan Nabiya sallallahu alaihi wasallam iku qala lahu qul la haula wala quwata illa billah. Kul ngucapa sira la haula wala quwata illa billah. Fa innaha mungkasatan la haula wala quwata illa billah iku kan seniku gudang min kunuzil jannati setengah saking gudange swarga. Lawang riwayat aku yang hadis sapa Al-Bukhari, Imam Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Tirmizi wa Nasa'i wa Ibnu Majah. Waqat amara lan teman-teman merintahno dia kelawan hadil kalimah ini la haula wala quwata illa billah. Dikauli iklan dewe Nabi la haula wala quwata illa billah. Bal hatta balik gegerei sapa Nabi to menyarankan sapa Nabi menekankan sapa Nabi ala iksari ngatasi ngakeh-ngakehno mindasange la haula wala quwata illa billah. Wa mulazamatiha lan netepi la haula wala quwata illa billah. Faqala mengko dawuh sapa Nabi li Abi Hurairah aksir min qaulika. Aksir ngekeh-ngekehno sira min qauliya saking ucap la haula wala quwata illa billah. Wa akhbara lan ngekei kabar sapa Nabi to memberitakan sapa Nabi anna satane khauqalah atau hadil kalimah iku taksib. Iki iso buka apa hadil kalimah sabina ing 70 apane baban apane pitune minal bala isang coba konturi lan bahaya. Fa Nabi radhiyallahu anhu qala li Rasulullah akthir min qouli la haula wala quwata illa billah. Al-aliyil azim fa inna hadil kalimah minkan fil jannah setengah saking budane swarga. Qala dawu sapa makul, famang qala la haula wala quwata illa billah. Wala malja'a minallahi illa illah. Lan ora ana nggon sumingkir iku maujud, ora ana nggon menghindar iku maujud minallah saking Allah taala illa ilaihi kecuali menuju Allah piyambak. Famang qala la haula wala quwata illa billah kasyafa mongko buka sapa Allah saking mansabina ing 70 apane baban apane pintune minad durri saking bahaya. Adna binna utawi luweh ndek-ndeke sapuna baban al-faqru fikir wa fikir. Wa ya la haula wala quwata illa billah iku dawaun obat wasifaonan dadekno waras litis atin watis inadaan maring 99 penyakit. Wa ya la haula wala quwata illa billah fi'atun iku nolak ilhami maring kesusahan utawa galau wal husni lan susah. Wal mutasalliti lan barang sing nguasai alal qalbi ing atase ati. Wal mushilu lan utawi la haula iku nyibukno lil abdi maring wal mushili lan iso ngilangno barang sing nyibukno wal mushili lan iso ngilangno barang sing nyibukno lil abdi maring kawula angkuli khairin sangi saben-saben kabian wa fadlan keutamaan. Fa Nabi Hurairah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man qala la haula wala quwata illa billah kana mengkono padha iki dakwaan iku obat mintis atin watis inadaan saking 99 penyakit. Aisaruha kang utawi luwih ndek-ndeke napa tis atun watis pun iku alham iku susah atau galau. Rawahu riwayat hadis sapa At-Tabrani Imam Tabrani fil Awsat wa Hakim wa qala sahihul isnad. Wa ya ta'ala iku babun min abwabil jannah termasuk pintu swarga. Angkas bin Sa'ad bin Ubadah anna Abu Rafa'i lan Nabi sallallahu alaihi wasallam yakhdimuhu qala Fa'ata alayya nabi wa waqad shallaitu rak'atan. Fadoroka mukul sapa nabi ning ingsun diri kelawan sikile nabi sukune nabi wa qala ala adlu kana tarani dene ingsun ka ing sira ala babin abadul jannah kudu bala qala haula wala quwata illa billah rawahul hakim wa qala sahihun ala sahih. Wa ya la haula wala quwata illa billah fi rasul jannah iku tanaman swarga. Paman mongko sapane wong aksar ngekene sapa man minasa la haula wala quwata illa billah faqat aksar mongko teman-teman ngekene sapa man di nafsihi maring awak dhewe man min wirasiha saking tanduran swarga. Wa ya la haula wala quwata illa billah wasiatu sayyidina. Iku wasiate
bendoro kita atau sayyid kita Ibrahim Arfan Ibrahim Al-Khalil ummatil Muhammadiyah maring umat Nabi Muhammad lil ummatil Muhammadiyah fa Nabi Ayub al-Ansari anna Rasulullah la ta'usriya bi ing dalam malam den Isra Nabi marra liwatan sapa Rasulullah ala Ibrahim alaihi salatu wassalam faqala man ma'aka ya Jibril qala hadza Muhammad faqala lahu Ibrahim alaihi salatu wassalam ya Muhammad mur perintah sira umataka ing umat sira Falik siru mongko ngekeh no sapa umat kami firosil jannah sanging tanaman swarga. Fa inna turbataha mongko sak temne tanah swarga iku tibadun iku banget suci nek utawa thaibatun ta tibah ta thaiban. Wa arduha utawi bumi ne swarga iku wasiatun sing. Fa inna turbataha mongko sak temne lemah swarga iku tibadun suci wa arduha lan sak temne bumi ne swarga iku wasiatun sing. Wala dawa sapa Jibril wa ma fi rasul jannah utai apa tanaman swarga qala la haula wala quwata illa billah rawahu riwayat ing hadis sapa Ahmad bin Mahdi sanatin hasanin wa ibn Abid dunya wa ibn Hibban fi sahihi wa ya tabilun disebut nikmati utai la haula wala quwata illa billah iku dalan disebut nikmati maring jaga nikmat wa baqail khairi lan tetepe kaapian tetep berlanjutane kaapian wal fadilan keutamaan alal abdi ngatasé kawula Warwiyalan tinriwayatno an Ubadah bin Amir qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man an'ama Allahu alaihi nikmatan fa arada faqaha falyusir min qawli la haula wala quwata illa billah. Man desapane wong an'ama paring nikmat sapa Allah taala alaihi ngatasi man nikmatan ing siji nikmat. Fa arada mongko ngersakno sapa man faqaha ing tetepe nikmat utawa keberlanjutane nikmat. Falyusir mongko ngekeh-ngekehna sapa man min qawli la haula wala quwata illa billah. Sangking ucap utawa ngekeh-ngekeh la haula wala quwata illa billah wa ulama hadis sapa Tabrani Imam. Jadi kalau terangaken wis tak paket kalian napa. Ini kalau mau terangaken masalah kalimat tauhid makna kalimat napa tauhid la ilaha illallah tak mangke la haula wala quwata illa billah. Makna sing populer ingkang dipakai para kiai niku la haura ora ana daya sumingkir sangka maksiat kumujud wala kuwata lan ora ana kekuatan ibadah kumujud illa billah kecuali krana sinten Allah. Dados niku sak paket kalian la ilaha illallah ora ana wujud sing hakiki illallah kecuali napa Allah. Iki kula terangaken. Ulama-ulama hakikat nerangaken masalah la haula wala quwata illa billah. Niku mboten usah kultu, mboten usah saya katakan atau misalnya sebelum dirijan menikul tu la haula wala quwata illa billah. Atau aktarifu saya mengakui la haula wala quwata illa billah. Begitu juga masalah la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah. Ngeleng-ngeleng. Termasuk yang meyakini demikian itu suatu hikam yang ngarang hikam. Terus ngeten. Kenapa la haula wala quwata illa billah tidak ada kekuatan untuk taat dan tidak ada kekuatan untuk menghindari maksiat kecuali atas nama Allah itu sendiri. Kecuali karena Allah itu sendiri. Jika seseorang latihan ikhlas kemudian mengatakan misalnya amil tulillah, sholai tulillah atau saya zakat sedekah itu napa? Billah. Maka itu punya masalah tauhid di mana seakan-akan itu Allah di sini di atas misalnya. Terus saya di bawah, terus saya bilang ya Allah, saya ini beramal. Kemudian amal saya peruntukkan engkau. Berarti ada hamba di bawah yaitu amil itu, sholat itu, ya tasod. Ya Allah saya sedekah. Kemudian sedekah saya ini saya kasihkan engkau demi engkau. Berarti di sini ada rivalitas wujud, yaitu wujudnya Allah itu sendiri dan wujud kamu sing sok suci, sok sedekah. Dan itu melukai tauhid. Karena kamu sadar wujud kamu sadar amal kamu BR terhadap prestasi kamu. Sehingga sirinya kenapa Nabi itu tidak pernah mengajarkan usabbihu subhanallah atau hamidtu alhamdulillah. Tapi semua wiridan tidak usah dimulai gitu langsung subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mulane sampean ra usah anut kitab-kitab sing nerangno usab subhanallah usabbihu subhanallah. Niku papan bawah niku sing nafsiri ngoten niku itu buatan kelas. Sing aran wong fikih. Artinya orang-orang yang cara pandang masih kelas fikih. Itu dilawan total oleh para ulama hakikat. Kalau kalian ini mana ini?
Ketika kamu mengatakan sholaitu lillah, saya sholat karena Allah, saya zakat karena Allah, saya puasa karena Allah. Itu kan seakan-akan ada saya yang juga wujud, kemudian ada Allah yang juga wujud. Saya yang beramal, kemudian amal ini saya peruntukkan Allah. Saya ulang lagi, itu menurut orang ilmu hakikat dianggap masih melukai tauhid karena ada rivalitas wujud, yaitu wujud kamu dan wujudnya Allah. Sebab itu kata ulama-ulama hakikat, sebab itu la haula wala quwata ora illa lillah, tapi illah. Kalau illa lillah nanti jadinya kan ada kekuatan ibadah yang dilakukan hamba, kemudian lillah demi Allah. Tapi kalau billah kan tidak begitu, tidak ada kekuatan apapun kecuali atas nama Allah. Berarti begini logikanya. Ya Allah, Engkau menjadikan saya sholat, Engkau menjadikan saya berzakat, Engkau menjadikan saya berhaji. Dan semua kejadian ini karena Engkau, karena kekuatan Engkau, karena hidayat Engkau. Dan kemudian menurut aturan Engkau, ya memang dari Engkau, ya milik Engkau. Jadi itu lebih membunuh syirik, membunuh riya, membunuh ujub. Jadi kemana itu lebih efektif untuk memantapkan apa? Tauhid. Ya coba misalnya dari awal kalau gak ada duit tak juta. Dari awal saya nganggap ini uang Tuhan. Saya bisa zakat juga yakin itu hadiah Tuhan, hidayat Tuhan. Kemudian saya yakin Tuhan pula yang punya uang ini yang memerintahkan saya sedekah. Itu rasa latihan ikhlas, rasa konsultasi ikhlas, mesti ikhlas sih. Ngerarok popo deh. Bahkan dia tidak melihat kekuatan yang ada pada dirinya. Nah di sini orang yang punya mental begitu tentu sudah dikanzun min kunuzil jannah. Dia sudah sangat dekat dengan surga atau kanzun min kunuzil arsy. Dia secara berpikir sudah berpikir ala aras, tidak berpikir ala bumi yang profan yang. Nah, kenapa saya ngajinya riyen la ilaha illallah saniki la haula wala quwata illa billah. Kemarin kan kalau terangkan. Ketika al-mukmin sudah yakin la ilaha illallah, tidak ada wujud hakiki kecuali Allah. Ini kan kalau balen ngalih kalau terangkan. Wujud yang sekarang ada, kayak saya sampeyan sekarang ada. Itu saiki wujud. Dijotosi wong ya lara, tiba ya lara, ora di duwe sumpek. Sawangane rugen barang iki wujud. Dipisoi wong ya lara ati. Ini sawangane wujud. Tapi wujud yang sekarang kamu lihat itu wujud yang semu karena imkanul adam bisa ditiadakan, bisa disunami, digempakan, pokoknya bisa ditiap. Sebuah wujud yang bisa dihilangkan namanya tidak wajibin wujud. Nah, karena eksistensi wujud manusia ini wujud yang bisa dimusnahkan, begitu juga bumi bisa gempa, laut bisa kering, matahari bisa retak, bisa hancur. Semua wujud yang ada ini semuanya imkanul adam bisa ditiap. Barang yang bisa ditiadakan tentu tanpa eksistensi. Paham ya? Tanpa apa? Eksistensi. Nah, sesuatu yang tanpa eksistensi tentu nggak bisa diperbandingkan dengan Allah yang wajibil wujud. Kamane dunia presiden sak dunia mati kabeh, dunia tetap apik. Wong sak dunia mati kabeh, dunia tetap apik. Langit bumi hancur, dunia tetap apik. Mau ngeran gare gawe gantine. Lah ana Allah sing ilang lan niku perkara tenan. Mane kula nu ape mati, cara mati tetap seneng. Kula boten kuwatir sing kok 15. Kula cara ape mati wis mantep. Wis anggar pangerane dek jenengan boten napa-napa. Mumpun anggar boten ganti pangeran boten ono. Paling banter kula zaman teng donya sing Rahman nggih jenengan. Mungkin teng akhirat sifat Rahman ya tetep bae. Tak pikir jenengan ora ngarana sing iso ganti sifat Rahmane jenengan. Kita harus punya tauhid sekelas itu. Makanya mangqala la ilaha illallah dakhalal. Orang yang yakin bahwa yang wujud hakiki itu hanya Allah pasti di surga. Yang menjadikan kita sampai mati nangis itu mesti ke wujud temloro ya Allah baik kowe. Kowe mbok pikirno nasib Gusti kula ning swarga tan neraka kaya apa larane kula nak ning neraka. Lah Allah sing dadi pangeran. Jebule gak nangisi aku to nangisi awakmu dhewe. Wujud ra pentinge kok mbok tangisi. Paham? Wujud ora pentinge kok mbok. Ndak ada di hadis wong sing ape mati muni nasib-nasib di swarga ora. Mangka na akhiru kalamihi Allah dakhalal. Allah ora trimo wong ape mati cek nyebut liyane ora trimo, paham? Nah, sementara kita diajarkan ape mati dari kondono ben mlebu. Itu ajaran sesat ya menerang. Ora ono hadis. Sing ono ya mangka na akhiru kalamihi Allah dakhalal jannah. Utawa la ilaha illallah dakhalal. Karena wujud kita tidak penting. Kenapa kamu diskusikan dengan zat yang super penting? Wong bareng itu gale gamane nek kowe diskusikane awakmu dhewe pangeran kok sampean lapor kula. Gus, kula niku gadah tempe tunggal pun kula goreng itu juga jenengan tempe batas ning ngarep.
Kena bakat nasib mendengar pengeran, ini pada karo bakat wujud yang tidak penting di depan zat yang wujudnya paling penting. Sehingga dalam ilmu hakikat dikenal makom fana. Makom fana makom rusak, di mana orang meyakini semuanya tidak ada, yang ada hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ketika mau meninggal pun hanya bilang Allah. Mana itu terus no? Allah. Paling ana sesuatu Gusti ampun sampai mlebu neraka lho, ana nek awake ana meneh jenenge kadun nafsi. Yo nangis mesti kowe mesti eling dosa, eling utang, eling macam-macam terus. Eling anak bojo. Dan itu harus dilatih sekarang, ngomong durung mati sampean latih. Dilatih di mana membunuh kadun nafsi. Paham ya? Ya itu tadi, pertama dilatih pakai hujah ilmiah, ya. Pakai hujah apa? Ilmiah. Bahwa wujud yang sekarang kita saksikan adalah wujud yang bisa dimusnahkan. Itu cara bahasa Arab jadi imkanul adam, bisa dimusnahkan. Lah yang sekarang kamu vonis tidak ada, misalnya cucu kita, sekarang kan belum ada. Itu imkanul wujud. Berarti anak cucu kita yang sekarang belum ada, cucu kita misalnya. Itu kan sekarang adam, tapi imkanul wujud. Yang sekarang ada kayak kita bisa dimusnahkan. Kalau begitu saat Adam juga Adam yang tidak hakiki. Saat wujud ya tidak wujud yang gampangannya rapau benar. Semuanya serba semu. Tentu barang yang semu eksistensinya tidak bisa diperbandingkan dengan zat yang wajibul wujud. Nah ini ruang tenan. Lah nak ngoten ketika sampai beribadah, saya sholat, saya zakat, saya sedekah. Itu kurang baik. Karena ada saya, ada Allah. Makanya tidak sebaiknya tidak sholaitu lillah, tapi sholaitu billah. Bukan tasaddaqtu lillah, tapi tasaddaqtu billah. Dan itu jenis la haula wala quwata. Niku cara ilmu hadis. Kan kula belani malih niku cara ilmu hadis. Nak cara ilmu fikih, cara ilmu syariat biasa. Yes. Kula sedekah karena Allah Taala. Kula sedekah karena senajan to diguyu-guyu pangeran tapi niku dibener cara syariat. Mana cara hikam nak ngenyak ngeten. Fate fatat tubul ajra mimman huwa muhdihi ilaika. Akalmu ning ndi. Jadi kamane ngeten. Sale ruhen kiri. Kan kowe kiri, ya Gus kula kiri. Kita tak kek 2 juta. Dagangno. Nak berarti pek kowe. Kula baleni. Kan kowe kiri, nggih kiri karuan kiri Gus. Ora foto kata kono. Kowe tak kek 2 juta ning dagang. Kok nak berarti pek kowe. Terus laporan Mbak Gus, kalau dagang modal 2 juta, saiki badi jadi 5 juta. Ya apa yang Pak kowe? Ya apa ini Gus? Wong kula untuk prestasi nggih apa? Lha duwe iku kok. Bareng kok badi tak kon ngepek kowe. Lho saiki kan untuk aku kon apa? Lah pangeran ki ngoten, kowe iso salat mergo hidayate Allah. Iso zakat ya hidayate Allah. Sing mbok zakat ya dunyane. Lho kan itu bareng prestasi Gusti kayak swarga wong kula wis prestasi. Oh pangeran mesti tersinggung kok karepe kuwi. Kok aku sing ngekek malah tuntut. Iku jenenge kaifatat nubul ajra mimman wa muhdi ilaika. Bagaimana Anda nuntut upah dari orang yang mengasih hadiah kamu dari zat yang mengasih? Lah ya kowe itu hidayahnya itu sing ngekek sapa? Allah. Iso sedekah sing ngekek donya. Bareng di prestasi Allah saiki mbok tuntut. Ya iku kon nglebokno makhluk kowe kon ning swarga. Nah, kejanggalan syariat ini yang coba dibunuh, diminimalisir, dihilangkan oleh la haula wala quwata illa billah. Mulane wong nek esuk makom hakikat, gak ngarah gelem medun meneh ning makom syariat. Mergo ngerti klirune syariat. Paham, tapi tetep salat oke. Ora urusan salat gitu. Tetep salat tapi orang-orang muni salatu lillah tapi muga pangkat kula salat billah. Paham nggih? Ora tetep sholat ya maksudnya, nak kowe iso zakat ya tetep zakat. Lho iki tenan, lho makom hakikat itu pancene nak tenan. Ora ngarah gelem medun, wong sing nikmati ilmu hakikat ora ngarah gelem medun. Mergo padha karo wis ning swarga. Mulane kanjeng min kunuzil. Kados kula nu dadi kiai ra tau lara ati. Sering kanca kula konsultasi karo Gus dene dadi kiai kok ayem. Padahal tiyang kan ono sing gedhe. Nek tak takoki nek. Iya ya ono sing gedhe aku ra cocok ya ono. Lah jenenge tak susah cangkemmu. Aku ngaji ku khatam ra kok kowe ta. Aku dadi kiai krana perintah Allah, krana hidayah Allah, dadi urusanku ambek Allah ora ambek manusa. Lan aku iki urusan ambek manusa digedhingi wong susah, urusan ambek manusa apa ono kek kiai ambek manusa ben swarga neraka ya menu.
Wah nak ngono ya pancen enak. Lah pancen kudu enak cangkemmu. Ya bener tak omongnya. Pancen kudu enak. Saroku aku mulai cilik diajari aku abdu ora abdun nas. Ciri utama mukmin ngaku abdu ora abdun. Malah nek kanjeng Nabi dadi nabi ku nyaman, bae disiksa sesuk. Neng wong kafir nyaman. Kok mulai dhisik nabi muni ini abdu. Jadi wong sing muka sapa tenan ketika roh cerita Quran, Nabi Isa, Nabi Yahya muni ini abdu atani alkitabmu bener-bener abdu tenan. Ora susah dituduh wong macam-macam. Padahal Nabi Isa dituduh anak jadah. Anak Zi. Tapi ketika dia sudah yakin ini abdu saya ini hambanya Allah, saya tahu betul bahwa saya ada anak Zi. Saya peduli ya omongannya uang. Ini abdu. Tapi ini abdu kan nggak tahu paham. Sebab itu gelar tertinggi di Quran itu abdu. Subhanalladzi asra bi abdi. Bahwa Muhammad benar-benar hamba Allah. Artinya Muhammad nggak bisa didikte oleh sekelilingnya, didikte oleh makhluk, didikte oleh kepentingan, didikte oleh hazun nafsi. Mereka benar-benar kanjeng Nabi abdihi kaulane anak gue. Didikte weteng lesu nis kewangilan geluntangan masa. Didikte radio duit nis kehayaban untuk ndi-ndi. Gua bang dikte sampean ku napa? Mergo apa ae mbok pangeranno. Lha iku sing disebut ning Quran ara'a tamanit tasoda ilahadu. Orang yang menjadikan seleranya sebagai Tuhan. Dan ini bahaya dalam ilmu hakikat. Untungnya syariat kok darane ra apa-apa, paham. Jadi melane syariat itu dinikmati ngomong sing kok sampean-sampean iki, paham gitu. Nah, jadi akeh salahe. Syariat itu akeh napa? Salahe. Kempro, lek aturan jane sering kempro. Ya ora kompromi ya. Oh, Gusti kula pun salat, kula pun donga, sekarang iki rezeki lha iku iso ndonga kersane Allah. Iso salat kersane. Lho sing kaya dia ora kok tuntut iku kelainan apa boten iki takon. Lho kelainan apa boten takon ya. Normal apa boten? Lho kok wani. Wala negara hikam kaifatat lubul ajra mimman huwa muhdihi ilaika. Bagaimana Anda menuntut upah dari orang yang memberi hadiah kamu? Wah iso zakat mergo diparingi sehat iso mergawe, diparingi donya pangeran, diparingi hidayah sehingga ora medhit gelem zakat. Iku ora kabeh kersane Allah. Bareng Allah ngersakno mbok tun. Gusti berhubung kula mun zakat sakniki kasih bonus. Piye kere ra modal, bareng dimodali malah ngelama. Lah mulane hakikate hakikat wong nek ape mati kon muni Allah Allah. Ora usah mbok terus malah keliru. Ada mbok terus kok ben swarga malah keliru. Mbok terus kok putih neraka ya malah. Mulane nek hadis ning akhirul kalam iku kudu mau Allah. Mboten enten luwes kon iki. Lah niku sirine ngoten. Maksudnya kula nerangno sirine. Ben sampean ora jangkal kok Allah tok jangkal nang ora bakat nasibku. Keberatan. Awake ora dibakat itu keberatan. Wah, piye pakil. Karepe yo bakat. Lah wujude ora penting kok yo bakat. Gak terima, dia nanti bakat ini apa? Ini tentang rotor hadis sih, malah ini hadis-hadis yang mlebu swarga niku wong sing akhirul kalami Allah. Yo tok ngono tok lho ya, ora ono liyane lho, nggih. Ora kok diterusno. Sampeyan wani kira-kira mati ora terbit swarga, wani kan. Kawani, awak syariat kawani. Gak ada nyali. Mergo pikirane apa saja maksudnya terus. Aku ini bisa kok bingung tentang pemikiran. Gak ada nyali ya, gak ada nyali. Aku yakin rai-rai sampean tak ada nyali. Ketorong kok nak ngaji kula bilo talate dhewe wani. Lah iku ya baru kayak gurune. Tapi nek gak dilatih mursid itu gak kuat. Mula yo ning Bojonegoro ana mursid itu mun puluhan tahun dadi mursid pun sepuh. Nembe wingi wae. Iku ngakoni. Terus kula dadi mursid selawase tapi nyaman bae wae dikasih jenengan. Berarti kula mursid ta. Lho tujuan kula mboten krana sombong, kula yakin ilmu sinten kula ilmu guyonan. Allah maringi aku ngalim, dadi maringi aku mulang. Dadi kula niku ning dhewe ilmu guyonan salah ikun. Bala kurte hakikat di Allah. Dadi guyonan kula iki guyonan sufi rumang sam. Mergo zalika bi anna wa wal haqqu wa anna ma yakuna min dunihi wal batil. Dadi sing Allah iku hak, kabeh liyane Allah hakikate mau batil semu. Pas wujud iso ditiadakan, tak tiada bisa diwujudkan. Jadi profan, semuanya serba tidak jelas.
Barang yang jelas tentu tidak bisa diidam-idamkan di dewa. Tentu yang paling jelas adalah Allah. Mulane nek ape mati, mangka ana akhiru kalami Allah. Tapi itu tadi, saya yakin, wong syariat gak dinyali, pun ngatur. Wong kula balik nek ana wong sekeran, kula nu yo elek-elek kiai. Ngrono sekeran ngundang kula. Kok tekan rubus warga. Warga ning dirawak. Oke, masalah-masalah kula masalah dina dunya tak kira Abu Nawas. Dene ape mati kancane Abu Nawas ape mati yo. Titip salam kanggo bapak. Murah ada kalimat neraka. Kancane bisa. Seragam sakit. Ape mati sing berkatur. Iya mau dengar hukumi kancane bapak ini neraka. Semurah ada kalimat neraka. Pergaulan awak debat, perkara sekarang mesti diri salah. Sebenarnya aku nawas murah ada kalimat. Artinya aku temu bapak menen rokok. Lalu ini cerita ngaji, tapi ilmu hakikat itu gue tengah di mawon. Kalau nyuwun sotoken gitu, sholat gitu. Tetap poso, kabeh poso gitu tetap napa? Poso. Wae foto tetap foto, nek iso foto. Wong kadang wong mlarat tak foto malah susah. Kalau ditokon mlarat lagi tak 20, Gus ape foto susah, tapi foto malah susah. Anak yo salim, bojo yo salim. Gue ora top foto tak kena apa. Kalau kalau termasuk kiai sing rasa seneng disuwani betul-betul, ngel wong larat. Kalau niku mau kiai sing paling rasa seneng dihormati. Repot, napa? Mana susah dihormati wong susah, mari hijab. Kalau niku anggap urip wis uripe ora penting kok. Dadak barang-barang dadi napa? Lah diundang pengajian mboten ate kurun. Lah anggere tanpa-tanpa ngundang ya ada. Padahal nggih dipaksa, kadang wong desa kumpul terus nasihati ra pernah mandi tak omongi ora kula ya ra salam. Wae sampean seneng aku wis ibadah wis nasihatku iku wis gampang. Kok senengane kok repot. Bahan kula bareni malih. Ben sampean roh sirine. Kenapa la haula wala quwata illa billah begitu dipuji oleh Rasulullah sebagai kanjeng min kunuzil jannah. Disebut khirasul jannah, tanaman suar. Itu sirinya ngoten. Memang ada peluluan, ada penafian, ada bentuk penghancuran pada diri-diri yang tidak penting, yang profan, yang tidak ada wujudnya, tidak punya Tentu dengan la haula orang akan kembali ke eksistensi yang semestinya. Itu zalika bi annahu huwal hak, yang hak nyata wujud itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Allah ora usah mbok warai bakas warga neraka. Itu ora penting. Sehingga sing ana hadis mangqala la ilaha illallah taqallal jannah. Ora ana hadis man daa sapa sing donga kepengin mlebu swarga taqallal. Malah kira-kira ana hadis sapa sing donga-donga njaluk mlebu swarga. Mongko pangeran ngongkon kon gawe swarga dhewe malah kira-kira kira-kira malah ngono. Kira-kira padha-padha ana hadis malah ngono. Kok arep-arep dhewe kok ngel-ngelo pengen. Ini pentingnya, makanya ketika ulama-ulama kenapa semua wali songo sampai semua wali tidak ada ajaran saya membaca tasbih, saya membaca alhamdulillah langsung subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa. Jadi kita tidak membahas diri kita, ya, tidak mengutarakan tentang diri kita. Ini penting kalau aturakan karena sekarang itu ilmu-ilmu ngeten pun mergo sing kuat sare. Misalnya sing kuat syariat, wong Islam kudu sugih. Nek sugih iso ngamal. Nek ngamal wong Islam dadi gagah. Ngalahno wong kafir. Berarti iso wong kafir donya nek atine ati syariat sing kuat wae ora iso menang. Mergo gampang. Wong Islam kudu sugih. Nek wis sugih gelem zakat. Wong sing mentale kepengin sugih iku mesti dhisik sak miliar aja ngrasa ora sugih. Ora ana wong seneng sugih sing anggap dhisik sak miliar wis sugih. Jadi akhirnya pas miliar rong pati lomo, mereka nyongkor rong juga, ngerasa juga nak wis rong miliar. Barang familiar dia ngerasa juga, kepengine juga ada telung. Artinya nak hati ini rong hati dididik, tetap jadi ngono iku. Pokoknya dididik mubalek malah ruwet.
Kula niku bolak-balik. Santri kula niku kata sing dadi balik jan ngajine mbek kula. Niku nate diundang teng kawasan kula, bae kula ora tau teko lah tetep wabil khusus Gus niku guru kula tapi kula yakin mboten dugi. Dene yang ngomong nang podium, kula yakin mboten dugi mergi jambake sering ngomong mbek kula pengajian ngene mboten dugi. Dene ngomong ya jujur. Tapi niku seputi mawon guru kula. Bareng sowan kula tak pisah. Maksud terus seputi mawon piye tak terang Mas. Pengajian ku apik Mas Pak. Jadi pas ngaji maca selawat nasihati wong ku apik. Lah kok Mas Pak sedurunge iku dor-dor kuwi ditarekno dhuwit 5.000 10.000. Lah iku wis disahokno kuwe iku. Lah nek prosese iku ngene iku kira-kira darane apik kabeh. Iso wae sing nyumbang 5.000 jatah blonjo anake, sing 10.000 jatah susu. Sing rondo-rondo iku jatah belanja sesuk tuku lombok. Kowe wani yakin nek pengajian apik totan. Apik totan nek sing undang wong sugih, mblegedhu malah apik. Kesane kiai ini sombong nek diundang wong sugih teko melarat-rat teko, tapi malah apik. Wong sugih nyangoni kiai 1 juta dhewe parkir. Wong melarat nyangoni 50.000 dhuwit jatah susu bayi. Tapi kan resiko ngenalo ilmu ngene kan resiko. Darane gede ngomah. Tak jane pengajian mesti sunat nek sing undang wong sugih pribadi. Mergo nyangoni 1 juta mau di parkir. Misale wonge duwe Alphard herder. Duwe Alphard duwe triliunan. Nyangoni 2 juta ra. Duwe parkir nggih kira-kira wali menenggone ndi lho. Wong melarat sewenang kiai dhe manaki panjangone 50.000, dhe pitik loro sitok 11 sitok nyangoni kuwe. Ngeri napa mesti. Lho nek mboten guyon iki tenan iki. Lah nek ngono sunat ning ndi? Nek tekoni juga apa marah? Kira-kira. Menenge. Wani nerangno iku pasti datom. Nggih, manjen tak akon iku manjen jenengan wis ngalim tenan iso apa-apa pikir. Lah tak akoni ora usah bulet-bulet ae. Mboten kula mau ngelingno bahwa sesuatu yang baik tentu kalau bisa dari proses yang baik. Kalau dari proses yang kurang baik paling enggak kita ngakui lah iki apike iku mesti separo, paham nggih? Di separuh ini diistil. Mulane dari Rabbi Adawe wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Kowe nak istighfar wae cek butuh istighfar. Lah kok mboten butuh istighfar yang kali rukin. Astagfirullahaladzim. Gusti kula sepuro dosa kula kata teng donya kula maksiat kula kata. Derene pangeran. Maksudnya nek tak sepuro terus kepen mlebu swarga. Wong kowe ku sing mestine nek kowe adil tenan, Gusti dosa kula sepuro, mergo kula nate salah. Nek ampun kula mau njenengan sepuro nol Gusti, kula pun nate boten gadah dosa. Nek ngono sik apik, mergo sangka salah sing wujud, misale kita tau bodoni wong, tau selingkuh kan salah wis wujud. Mestine jaluke kan netral dadi nol to, kon ngapus tok. Tapi kartu istighfar mesti nakal. Maksudnya di sepuro pus warga ngono lho, paham? Mulane dari Rabbi Adawiyah wastighfaruna yahtaju ilal. Mergo wong tukang jalu sepuro pengiran rata-rata kriminal. Mergi pikirane mesti ngoten. Kowe utang akeh, nyaur rapati iso janji bodoni kan dosa. Paham nggih? Tapi karepe Gusti. Kula paling rezeki jembar. Maksudnya ya iso nyaur, mergo dhewe sugih. Ora trimo mesti iso nyaur kae napa? Paham nggih? Nak ngono sawangane tawadhu istighfar tapi penuh keangkuhan. Sebetulnya penuh napa? Wala wong sing istighfar nangis-nangis iki. Pikirane kan wedi dosane dihisab. Tapi mesti ra trimo, cara dina tok mesti napa? Karepe pus. Bagaimana mungkin orang yang prestasinya gremotan dosa kemudian modal istighfar kadang-kadang wae kok langsung plus warga iku. Itu keangkuhan. Napa? Amalane dawuh Rabbi Adawiyah wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Saat kita juk sepuro pangeran ujek butuh sepuro meneh. Ijek butuh istighfar. Mawane jumlahe kon nambahi. Misale 100 sing njaluk dosane di sepuro, 100 meneh nyepurano istighfare, 100 meneh nyepurano mergo kadunop sine. 100 meneh walhasil dadine pirang-pirang. Ngene dari ulama, kenapa kok istighfar ping 1000 wong Kanjeng Nabi ping 100. Nah Kanjeng Nabi ping 100 ra duwe salah, berarti sing disalah kan ditikel 200. Lah salah pirang-pirang telung. Ya kira-kira nang biasa 1000 lah terus dadi 1000 gara-garane niku. Wong nabine 100, logikane nek nabi ra salah wae napa? 100 sing salah ya saiki 200, salah bolak-balik. Wis pokoke boleh kena 1000. Pokoke kena 1000 tenan kok. Lha niku tenan. Duwe ngono cek Rabbi Adawiyah ngendikan wastighfaruna yahtaju. Lah
Karena istighfar itu tetap ada keangkuhan. Dia ada apa? Misalnya kowe salah mbek majikan. Bobodoni urusan apa dipecat. Mesti ke sepuro ora sekedar melupakan salah itu, tapi plus diterima lagi kok untuk gaji lagi. Jadi mesti ana unsur angkuhe. Minta maaf itu mesti ana unsur lebihnya. Kowe salah mbek majikan, apa dipecat. Kowe di sepuro itu bukan sekedar supaya majikan itu melupakan masalah itu kan enggak. Plus enggak dipecat, plus dapat gaji lagi. Wong bar salah kok bakatane wis kepengin dapat gaji. Padha wong dosa mek pangeran kan astagfirullah, anane salah dimaafkan. Plus masuk apa? Nah, keangkuhan inilah yang menurut Rabi Adawiyah wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Paham ya? Nah, sampean pokoknya butuh istighfar. Nah, sampean di cara kula nggih dengan kita. Mumpun Pak. Mumpun kula itu. Mergo Kanjeng Nabi niku satu. Pinten? Sewu nus delok. Ya suwi ya. Cara wong kira nikmati pangeran ya suwi. Ya repot. Nerangno wong rong nikmati pangeran ya repot. Paham, jadi repot. Paham, jadi kalau terangkan, nak sampean ra iso istighfar ping 1000, ra iso ngamal sing akeh. Minimal secara tauhid kita sudah la haula wala quwata illa billah. Bahwa segala yang kita miliki, kita bisa sholat, bisa zakat, bisa sedekah, bisa haji, itu semua milik Allah dan atas nama Allah. Mulane bismillah. Dari sing aran hikam, mulane sirine bismillah. Kelawan atas nama Allah. Ora boten lillah. Kenapa kok bismillahirrahmanirrahim? Ora lillahirrahmanirrahim. Ya kenapa bismillah bukan lillah? Mergo biyakunu mayakun wa bisayakunu mayakun. Jadi bismillah gae cara ulama hakam singkatan bi sebab ingsun yakunu mayakun. Sebab anane Allah segalanya ada. Dan sebab anane Allah pula Allah menghendaki semuanya ada. Sing disebut masya Allah kana malam yasa. Ane dari wong-wong ilmu hakikat nak berlebihan kan. Quran 30 juz disimpen ning Fatihah. Fatihah disimpen ning bismillah. Bismillah disimpen ning bae tok. Bae disimpen ning titik tok. Oh, bae wis gedhe, wis cilik dia disimpen ning apa? Mergo titik bae dianggap nuqtatul wujud, titik wujud. Bahwa wujud itu berawal dari zat yang satu. Ini kok Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu hebatnya Islam. Wal muslim detail ngoten isyarat, men biyakunu mayakun. Manane baik bi yakunu ma ya wa bi sayakunu ma sayakun. Sebab anane Allah segalanya menjadi wujud. Sebab anane Allah pula nak kepengen Allah menghilangkan yang menjadi hilang. Misalnya bumi bisa dihilangkan. Ya, planet Mars semuanya bisa hilang. Itu disebut titik isba nuqtatul. Lah kalau sudah tahu kalau Allah nuqtatul wujud, kita enggak pernah merasa penting diri kita. Itu yang disebut makom padan. Nah kalau orang sudah begini tentu sudah kayak di surga. Lho kula niku tak kula mawon. Bayangkan nek swarga kok ben yo ora tambah nikmat. Mergo nek kula waras ngeten iki tak pikir nggih nikmat. Ya cuma kan ning dunia waras kan umat-umatan wonten Pak masalah. Artinya kita dengan kewarasan tauhid, dengan kenormalan taladzudillah, kira-kira ning swarga iku ora iso bayangno bahwa di surga lebih. Tapi masalahnya kita ning dunia kan kumat-kumatan. Umat-umatan ning ngene iku lha kira eling pangeran temenanan. Bareng eling utang ya tenanan. Engko nek dilarani wong ya tersinggung. Masalahnya di dunia kan sering ana mata ulhu. Sebetulnya dengan la haula wala quwata illa billah ini dawuh Nabi lho boten dawuh kula. Niku sudah langsung kanjun min kunuzil jannah. Jadi Nabi jelas-jelas dawuh dengan modal la haula wala quwata illa billah dengan sendirinya kita sudah dikanjun min kunuzil apa? Tapi kan kita asal di dunia kan masih rentan kok. Wadang talajud tahajud nganti-nangis. Gusti mboten nenten nikmat sedek mati tahajud. Mboten nenten nikmat kok nikmate qiyamul lail pas kuman. Bareng esuk ora sarapan bojo merengut, utang jatuh tempo. Terenen kok. Dunyo loro kabeh. Lah iya ki bengi waras saiki ku. Lah kemarin perkara kan niku. Ini disebut wamal hayatu dunya ila mataul. Juga ada orang jadi orang soleh rugi barang ngoten. Patang tahun mondok paling liar bebas dari zaman pondok patang tahun penyiksaan. Wong jadi orang soleh kok rugi. Juga ada ngomong sing jadi masuk agama mulia alasannya kon, "Getun kula Islam." Ora kabeh.
Wong tau dadi wong soleh kok gede. Enggak digale santri salaf, ambek gurune men kon poso rawon. Kon poso rawon ora oleh pacaran. Barang oleh kuliah bebas, alhamdulillah bebas dari penjara. Udah di wong soleh kok kecewa. Jadi wong soleh kan apa? Kecewa. Ya kayak pengoten iki berarti. Keton nek tau soleh ngene iki apa? Apa dia tau ngono barang. Lan akhirnya sekuler berliar mergo sudah. Sudah di wong soleh kok napa? Kecewa. Jadi kalau kiai desa terus jadi kiai kota mesti over. Kalau yang desa diundang wajib mau 5.000, abis untuk cekar bitek sampai suwi gopo. Terus ngono sing saya bulbat mau aku ora tau jeneng lungguh metui. Bareng yang kota dihormat. Salam tempel ejang ya minimal 1 juta. Wah kok jadi kiai desa gak mulai. Ini baru kangennya om desa kecoba. Paham ya? Itu tidak boleh. Kita getun di amal soleh. Dulu saat kita soleh itu hadiahnya Allah. Harus kita bahwa kita sekarang setelah melihat dunia banyak hijab, banyak masaul ghurur, itu kita tetap muni lamal jamin wawi illah. Tidak bisa lari dari Tuhan kecuali menuju Tuhan itu sendiri. Tidak bisa dari lari Allah kecuali menuju Allah itu sendiri. Jadi kemana ngeten gitu. Cara Sayyidina Ali ini kula wari ilmu hakikat. Sayyidina Ali ketika ditanya, apa kamu tidak khawatir pada anak turun kamu? Jangan-jangan nanti ada yang enggak benar. Tapi Sayyidina Ali, aku pas bener ya kersane Allah. Sebenarnya anak turunku bener orangnya ya kersane Allah. Kita ini dunia ura rupat kersane bukan Allah ben ngurus hamba-hambane dhewe. Pokoke zamane Allah ben tetep dadi pangeran. Lho nggih kula sebagai ulama. Kula kan rata-rata ulama pokoknya paling gak setengah soleh. Tetep ora tau dosa nemen-nemen to. Kadang nggih kuwatir sebenarnya anak putu kula nang nakal, kadang nggih kuwatir sebagai manusa gitu. Tapi kalau anggere tak balane tauhid, lha iya aku iso saleh iso apa-apa kersane Allah. Sebenarnya anak putuku iso saleh ya faktor kersane. Intine Gusti tetep jenengan sing pangeran. Nah jenengan ya dadi pangeran terus, anak putuku ya dadi kawula tetep sing nentokno jenengan. Yen pun Gusti sing pangeran tetep jenengan, sing nentokno ya tetep jenengan. Iki jenenge alam wa tawakkal. Wis kabeh kita pasrahno ning Allah Subhanahu wa taala. Iso turu sampean ngono urip napa? Ape sampean nek nganggo teori manusa ruwet. Aku jadi kayak gede dihormati. Anakku jadi wong tau ora. Bojo kula niku kula kandhani. Dek, sampeyan anak turunku. Lu ora usah mulya kaya aku. Aku mulya ngene iki nyesal. Ana dihormati, ana dicucuk, ana macam-macam nyesal. Nyesalku ora krana gak ngrasa nikmat gak. Ruweten nikmati pangeran nganggo derajat bareng napa? Wong aku iso nikmati pangeran ning pinggir gunung kira-kira potongan kaya kula niku iso uzlah tetep nikmat. Sampai anggere anak putuku iso sujud ngakoni pangeran Allah. Terus sujud ning Allah. Terus nak duwe perkara ya tetanggenane. Oh numpun wis bener wis waras. Napa? Ora usah mulu-mulu bayangno mulya aku nak dadi gede dihormati ditutup dikei podium dak mlepuk 2 jam niku kan sama. Lah ora ana diskusi. Wong liya ora oleh bantah, misale fatwane salah ora napa. Ya kadang ya apik 2 jam ya kadang nasihat tenan. Tapi kadang mbok tenan sing akeh selang-seling. Kadang bener kadang ora. Dan ini penting kalau aturaken. Iku sing disebut Nabi Ibrahim wa ja'alaha kalimatam baqiyatan. Ini rumakna iki. Wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibihi la'allahum. Jadi Nabi Ibrahim menjadikan kalimat tauhid, yani la ilaha illallah dijadikan kalimatam baqiyatan. Satu kalimat sing abadi. Fi akibi ing dalam anak turune Nabi Ibrahim. Misalnya kita sekarang kan wujud. Misalnya bapak kula mun wafat, mbah kula mun wafat. Saniki kula wujud. Atas nama tauhid kula niku yakin kula iso ngaji faktor Allah. Kula untuk hidayat ya faktor. Saya sebagai manusia tentu khawatir anak putuku sampeyan piye. Kan wonten to nggih. Tentu kita tahu anak putuku kita bentuk hidayat juga faktor. Lah anak somben kita sudah tidak nunggoni anak putu. Ya wis ingin mesti nunggoni pengen. Niki rumakno tenan. Lah nek ngono ya wis. Zaman kuwe itu hidayat faktor Allah, somben zaman anak putu kita ya faktor. Namun fa'ala wahi tawakkalu in kuntum mu'minin in kuntum muslimin apa pancen mukmin tenan muslim tenan tentu kabeh mbok pasrahno.
Allah. Ora usah risau, ora usah gagal. Mulane la haula wala quwata illa billah dari Kanjeng Nabi mesti ngilangno susah, ngilangno galau karena melahirkan logika yang kayak begini nih, paham ya? Mohon sambung ya. Jadi karena melahirkan logika yang kayak begini tentu menghilangkan galau, menghilangkan risau. Lalu aku isi risau galau berarti kita nganggo logika la haula tapi nganggo logika adzun. Misalnya, aku sih gede mulya beruang nyucuk, masa anakku jadi model. Nah, sini aku. Lalu tak ngene ku lho mari sumpah. Tak elek ngene iki lho mari apa? Mergo iku tak hadun. Apa sing tak omongi? Wong kula saiki lho misale medun pangkat radi umat, murantene orang nyesal hakon. Mbok dengar nyesal. Soale wala-wala zaman terus rugen jadi dhewe. Wong saiki ra ono ajaran Gus Pak, diajaran dhewe. Kok mboten susah. Wah, ora susah. Wong kula yakin tem nyolong ilmuku. Wong aku ora gobloke nek bodhore. Paham ya? Mulane la haula wala quwata illa billah tetap dianggap nyilangno napa? Susah. Begitu juga masalah dunia. Misalnya kita iki sudah wedi melarat. Mestinya sampean kan ya aku melarat 10-an tahun nek saiki wedi melarat. Zaman aku melarat jadi juga kersane Allah. Saiki aku suka wedi melarat. Iku gawan menungso. Sakjane yo padha wae. Mana nak bapak nasihati wong juga sing bangkrut itu. Wong juga 5 tahun terus bangkrut. Ya iku melarat 20 tahun, juga 5 tahun bareng bangkrut kok rahasia. Lah kowe sing wis kulino kok malah rahasia. Wong melaratan 20 tahun kudune luwih kulino to. Wis beras bae kok melarat meneh napa ya iki? Urung kulino suket. Dadi akhire dibalekno nang kulinanem. Niku nasihat sare, ada dari bapak biodane kok urusan melarat juga kersane Allah. Zaman kita melarat bangga melarat ya krana kersane Allah. Saiki bangga juga ya krana kersane Allah. Pangeran pun pinter. Pun wis. Sama nak kandhani nganggo ilmu hakikat. Wis pangeran wis jelas pinter. Mung saraf kabeh miliaran saraf yang di diri kita kersane pengen. Contohnya pangeran pinter ngeten sing paling gampang sing nganggur wong ngalami. Zaman kue melarat. Niku bayangno mangan mbek tembe wis nikmat tenan. Pas mangan yo nikmat tenan. Artinya umpama nikmat itu ditaker mbek wong sing saiki mangan ning mall ning KFC iku ya padha. Mbok gedhe iki. Nikmate ruhin mangan tempe mbek sambel ditaker. Misalnya ana alat pendetektor ukuran keceriaan, kegembiraan. Mesti sana kula koma yo. Sementara sing mangan ning KFC sing sandekan 200.000 pinggire internet, pinggire beto wong wedok, pinggire delok saham. Iku mangan ora dirasakno. Cara ditaker dungae paling mau butuh 20%, 20%. Jadi cuma uang itu kan senengane wis kere lah iku kena sijab. Lah wis kere mangan tempe kok malah nggo mangan ngono enake kaya opo. Lah iki sing mari ra enak kan tomaem. Mulai jare wong hakikat sing marai kuwi ra nikmat ora kirim, tapi tomaem, paham ya, Pak? Sajane wetenge mesti tau diri wau, kula kan ngomong miliaran sarap. Ketika kita melarat, weteng langsung respon. Ya sudah, standarnya tempe langsung respon. Walaupun otomatis. Buktinya gampang. Rukin tengah mangan tempe, kayak duit 5 juta. Weteng langsung respon. Ya pasti lah. Aku mau deh. Paham ya? Wah itu jadi luar biasa. Allah mendesain saraf kita ini. Nah ngono setiap keadaan sing dialami manusa wis disesuaikan. Ngono maksudnya nanti. Jadi sing mari kita nyesal adalah tomak kita, ambisi kita, sesuatu yang berbau hazun. Andai kan kita dari awal la ilaha illallah, la haula wala quwata illa billah, tentu segalanya nyaman. Mulane dari Nabi ketika Nabi mental la haula itu menghilangkan galau, minal hammi wal husni. Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Aluka ya Allah ya Habbu ya Samad ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir. Antar Rahman fi ajalika ya Antar Rahman jaiman wa fi wa rahmatuka wasi'at kulla syai'. Farhamna ya Allah warham jamiatina warham talamidina warham muhibbina
rahmatan minka barakatan minka wa auna minka wa fadlan minka ya Allah hatta yakunu ya wa mukirrina bika aminina bika ya wa muwahhidina wa hatta yakunu ya Allah fihana in warahati aisin wahfadhum wa'asimhum ya wa minal afati wal fahim Allahumma ya Allah anta rabbuna fi kulli halin wa anta rabbuna kama naqul wa fawqa ma yaqulul qail ilahi wa ilahana ya anta ilahi al-haqqul haqq ya musyrikul burhan wa ya qawiyal haqq ya man rahmatuhu fi kulli makan wa fi hadal makan ukhusna bi aini kallati la tamakuna fi kamtikal ladzi la ilaha innahu qad tayaqqana qalbuna alla ilaha illa anta wahdaka la syarika lak wa anta ya Allah iman rajauna wa maljauna ya Allah wa masiruna ya fabarik lana wa asimna fi hayatina wa ismatan fi tauhidina wa fi aqidatina wa aqidina hatta nazarta ilaina ya Allah bi ainir rahmati wa ainil barakati wa ainil ismati ya Allah salli ala habibika Mustafa ka habibika Muhammad wa khalilika Ibrahim manazila ya Allah Musa wa syukrika wa manasatu khuratan bilan wa salli ala anbiya'ika wa rusulika asma'in wa ala awliyaika al-muqarrabin واغفر لنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولذوي الحقوق علينا ولمن أجر هذا الخير في هذه الساعة من كل الآفات يا الله